ora ana rong taun nggonku dadi presiden dipaksa mudhun parlemen jarene kasus ngono jarene kasus ini ning ra ana nyatane dadi lawan orde baru dadi korban ambisi reformis palsu nadyan cacat netramu ananging ngerti batinmu ngendi kucing ngendi LSM apa partai ora masuk omong RT sing penting tumindake kelingan welingmu sing prasaja agama ngayomi jagat raya
get